berkah dari Allah Tuhan yang Maha Esa. Akhirnya jenengan kalian kula saged teng mriki malih nggih to Pak. Iya. Niki teng mriki kula kalian jenengan nek ping kaping to Pak teng Sukamara. Niki Sukamara to? Termasuk Sukamara. Nggih. Wingi ning nggon Kentong. Nggih. Tanggal 2. Saiki ning Kajang. Lho, nggih to. Meri nduk jawane ngono kene. Alhamdulillahirabbil alamin nggih didongakne. Dalam acara hari ini alhamdulillah dipun paringi lancar. Amin. Mboten enten alangan napa-napa. Nggih. Mugi-mugi sedayanipun ingkang sami lenggah teng mriki dan juga yang ada di live streaming, yang ada di TikTok live. Terima kasih banyak. Ya. Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya banyak. Terus semoga tahun depan saged nimbali kula kalian bapak malih nggih. Amin. Amin. Jenengan malih kirase bapak kula ta? Iya. Teng panggung. Teng panggung. Nek ngakoni bapak ndak tau sangoni aku. Lah piye to? Oke sangone kowe njaluk apa tak turuti. Mula sesuk kowe teko mampir sik ning Karanganyar ki mampir ning omahe bapak sik. Ku tajak dolan ning nggon tajak dolan ning nggon Solo Safari. Ngerti ora? Solo Safari. Kebun bin nih Pak. Kebun binatang. Nggih. Lah iya, refreshing sik. Ngurus bengi nyambut gawe ngono lho. Oh ngaten. Enten to? Eneng. Itu hewannya juga lengkap. Lengkap. Kados teng taman safari ngono. Iya betul. Apa-apa eneng. Komodo enek, boyo enek. Aja meneh kok ning kono iki lho, boyo akeh lho. Lah iya. Saman mau tekan kene kok jam 6 wis tekan kene. Nggih gasik wau kula. Ora kleru panggung. Mboten nih. Oh, mergo sebelah ya enek wayangan ning Jogolewon. Kok kleru ning panggung Jogolewon. Kacek 10 menit ya, Pak. Oh, kacek 10 menit toh. Oh, ngono. Ya mengke kula tak nyusul mriko. Oh, nyusul kono. Ya, ya. Nyusul teng Lamongan maksudnya. Bablasan Lamongan. Ya, weh luar biasa. Mambu kok awan mau ke Surabaya. Wow, enjing. Saking Surabaya tenggene Kampina, es krim Kampina kalih Mayangkara. Campur sari. Terus langsung Mayangkara pulang teng Kediri kula langsung bablas mriki. Asine wau lek pamane mantuk teng Kediri nggih saged lho, Pak. Bisa ya. Berhubung kula niku kuwapang kalih panjenengan lho, Pak. Domongi ya. Jenengan mboten kangen kalih kula to? Kangen, Nduk, tenan. Aku sedina iki ra petok kaya kowe kaya dene ya sedina. Gitu. Ora dilebek-lebekne ngono ora. Ya wis pokoke kowe iki tanggap anakku dhewe mergo kowe cilik ya wis karo bapak. Wah niku lek nggarap napa sinom nyamat. Sinom nyamat. Sae lho Pak lirike. Kowe dandane kono men aku